banyak doke bacul keri siji tol jae nak jae catol jae di kontol jare banyak doke batul keri siji abang-abang kandero londo ngetan siti kuburan mayit klambi abang ke tondo moto wedak bubur ke golek duit banyak doke bacul keri siji tol jae nak jae catol jae di kuntul jare banyak doke bacul keri siji abang-abang gendero londo ngetan sidi kuburan mayit klambi abang ke tondo moto wedak bubur ke golek duit banyak doke bacul keri siji tol jae nak catol jae di kontol jare banyak doke bacul keri siji abang-abang gendero londo ngetan siti kuburan mayit lambi abang ke tondo moto udah kubur ke golek duit doke batul keri siji tol jae nak jae catol jae di kontol jare banyak doke batul keri siji panase ning alon-alon iyupe ning kulon omah ayune urung nampion bubrahake wong omah-omah Pli kae lho kae sing nyelukake kae lho halo Pli pene iki Pli akeh tenan jebol ki Pli nak kene payu wis sambate muni ra duwe Lah nyelokke wis apa ora saru wong jenengmu lah nyelokke wis saru saru ora iso ngomong kete ora iso ngomong kita grok untu yo Pli uluk salam cek Pli oh uluk salam dhisik uluk salam Pli assalam kok kaya ora muni to mekmu ki nyanyah go iki nyah halo nek ke cek oh cek halo ngono mike iki Pli mengkerut kok udan kok halo muni pra hei nah iki
Nek do nyelokke do saru kok meneh peli ngono. Jenengmu sapa to nek ora peli? Kipel. Li, Dalam. uluk salam sik karo masyarakat Karet Jurang Ombo. Wis tau rene to kowe? Urung. Ayo. Jare urung kowe gendaanmu nang kene kok. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Jamaah Kipli. Yo. Aryo. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Amma ba'du. Kowe mukadimah ki sing dawa. Mosok mukadimah langsung amma ba'du. Singkat padat sing penting jelas. Aku jare singkat padat kok untukmu ora disingkat. Semene kae jamaah sing prongos meng aku tok. Kowe iki jane ora mrongos. Nanging Raimu ku sing kemunduran. Lah gene. Ayo oper. Yo Pli. Pli, wis iki acarane iki nganten apa supitan to? acarane napa niki? Iki kok do Mas, kuplukan Mbak. kabeh lho. Hah? Wah, iki santri kagol. Ayo mau le ngomong aku mending acara manten kok iki kok do kuplukan sunatan masal. Embuh kuwi. Oh, Nek- ngerti. Nek penyanyine gek supit. Oh, ngerti aku. Sarungan. Nek secang kae sing terkenal wedok-wedoke orkes jenenge Kasima. Heeh. Nek iki wong lanang ora Kasima. Apa? Kasimin. Harengi sesek. Yo, Li. Didongake Ah. acarane manten. Kowe sing dongake. Asik mantene ndi? Embuh ora weruh. Oh, aku ora ngerti kok kon ndongake. Oh, kae wae dolanan HP kae. Ndi? Kuwi. Kae. Heeh. Oh, iki lho ngantene iki. Endi? Asik nggo payung iki. Oh, kuwi nganu nganten kadaluwarsa. Aja ngono. Kuwi Mbah Buyut. Li, Dalem. saiki lho apa ndongake nganten sik terus iki lagu wajib. Ya, kowe sing ndongake, aku sing ngrungokke. Ya, mugi-mugi temanten kekalih dadosna keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Mugi-mugi nggal pikantuk momongan ingkang soleh lan soleha. Mugi-mugi putrane mangke ampun mrongos kaya Kipli ya. Mrongos ora to, Pli? Mrongos mundur iki atret. Ana untu atret iki. Wis sing nggo anu masker ki mrongos ora? Ayo sik goleki nggo maskeran ndi? Rono. Melelek padha kowe. Saiki wis ndongake Heeh. ngantene. Heeh. Masyarakate ndongake. Ya. Bismillahirrahmanirrahim. Amin. Allahumma Amin. cukupono luberono. Amin. Masyarakat dusun Karen mriki Nggih. kathah duit, kathah beras. Wis Kathah apa-apa. Ngono ki wae Ya. rasa akeh-akeh. Sik saiki disiapke sik wae. Siap. Gerak. Komandan klepon iki. Ojo sih, ojo sih. Lonceng depan. Gerak. Marep rene Prono. Ambo ora ngerti. Oh, komandane ora ngerti piye? Ayo lek lonceng iki sing iki sapa kuwi jenenge? Endi? Iki sing tonglang dhewe lak adine sumpung to iki. Paling iso wae. Wis gerak ning kerapeten lek dimundur. Apa lagune? Ya lagu wajib sik apa manut? Mas Riko, lagune apa? Peli. Oh takoni mah lagune apa? Peli. Oke, Ayo prokonco. kowe iki sing bener. Manten iki sila arak galak PR. Kowe iki ora usah kesuwen malah ngono. Hawane cocok. Ayo udan kok. Iya bener. Monggo Mas. Oh. Ayo pro kanca ngaweruana rukuning Islam ya iku lima adat loro rukun kasiji bisa sira bisa
poso sira kalawan ngaji kaping pindhone lakoni salat kaping telune bayar zakat kaping pat poso ana ing bulan kaping 5 kaji lamun puasa ayo prakanca ngaweruana rukuning Islam yaiku lima syahadat loro rukun kang siji bisa sira kalawan ngaji kaping pindhone lakoni salat kaping telune bayar zakat kaping pat poso ana ing bulan kaping 5 kaji lamun puasa Jan. Oke penggemar janang gumun aku janang Arep-arepan gerak. Ben terang. Wajib ngain lanang wadon wajib yo wajib ngain lanang wadon lurung ilmu wajib ngain lanang wadon lurung ilmu aja leren yen durung rusak bodohmu aja leren yen durung rusak bodohmu wajib ngaen lanang wadon lurung ilmu wajib ngaen lanang wadon lurung ilmu aja liren yen durung rusak bodohmu aja liren yen durung rusak bodohmu Ida Ji, niki wonten requestan widodari swargaku ngoten. Oh Ji. Apa? Go, Mas. Terus muntang manting rasaku saya kebanting rontang ranting aku dikurung sumanding tak kujung mau wayanganmu jebul gawe gelo atiku tak lalekke pijereng gredu ning impenku tak lali ngelelotan so
saya katon Sulistyamu sinungging indah esemu puspita pepasrenmu mawar biru ing atiku teka temen rina wengi gawe tato Donya pancen ora mung sakodhong jati ya mung siji wanita satyane ati kang sambada nyinggo linti jajantung dawa ayu widodari swargaku Nganti tekan pati tresno sucita andemi Nora luntur najan ati acur mumur senajan kuko jagat iki aku ora bakal mundur terus tak sungging tresnaku ora bakal luntur Donya pancen ora mung sakodhong jati ya mung siji wanita satyane ati kang sambata nyengko linti jajantung doang ayu widodari swargaku Nganti tekan pati tresno sucita andemi Nora luntur najan ati acur mumur senajan kuko jagat iki aku ora bakal mundur terus tak sungging tresnaku ora bakal luntur Pli, lagune apa lagune? Lagune apa lagune? Wajib. apa lagune apa Lagune apa, Kang? manut Nggih. oh manut iki paling pekoleh panjenengan Robi iku asale agawe warna. agawe wenang Robi iku asale agawe warna. agawe wenang Kinamung sunah, kinamung sunah, nulungi paring sembayang. Kinamung sunah, nulungi maring sembayang, nulungi maring sembayang. Robiku asale agawe wenang Agawe wenang. Robiku asale agawe wenang Inamung sunat nulungi maring sembayang Kinamung sunat nulungi maring sembayang nulungi maring sembayang Reng marep omong apa Rasito di ngapura. Aku nang kene uruh Gilgal. Wae. Tak kira Gilgal Sahid mah Gilgal Sangit. Kae pas gapura kae. Pli, bolomu kowe Pli. Wah. Aja ngono. Kok sih, nek aku guyu untune kata kabeh protol. Sik, gre untume dicopot sik. Engko nek nang Ora jero, iso. engko nek pas dongan wae. Iki palsu apa asli to? Asli. Aku kok garu. Yo. Sikile selen. Oh, sikile no papat kok. Nak nom nak tungkak. Sikile gudiken. Li, YouTuber barang disapa. Yo, wis nyapa.
Ya kowe tak kan kowe kok. Hadirin hadirat yang saya hormati. Hadirin hadirat. Lek piring kathoke mlorot. Para YouTuber sedaya mawon. Kowe iso maju ora Rono? Kula aturi lenggah mriku nika. Ben teles bokonge. Pokoke sapa terus. Lah. Ora nggo teles wong nggo pempes kok. Eh? Kae nggo pempes nang kono. Ora apa-apa. Apa? Cawet tok. Ora ya. Ora. Ngene iki nggon pondok kowe ra saru. Ngerti ora? Oke. Nah. Apa? Malah rantane petukan ro bolone, ora apa-apa. Jaranane. Wis jaranan. Heeh. Pli. Kowe ora ngerti, aku ya ora ngerti to. Urung. Anu nganteni ndi? Hah? Jare kon ndongake nganteni ndi ro? Ndi? Oh, kae nganteni wae mburine Mas. Mburi kae? Heeh. Oh, Oh, bojone iki. gente supit. Kowe iki gek supet iki kok wis ndek bojo Sarungan. lho. Oh, barange sak mlijo gek supet kok ndek bojo. Iki tenan jajili brengosen ndek bojo. Ki du brengos. Apa to? Lumutan. Lumut. Oh iya. Li. Mbak Nur Fadila. Oh, ndi? Sing jagonge apa? Heeh. Karo Mbak Mega to. Kalih Bu Mega. Oh, kowe meneh Ibu? Heeh. Apa mbokmu? Ya kok wedok kok. Kowe iki mbokmu kok nandi-nandi to? Oke nang kowe. Ora mbiyen mbokmu ora lara ning lairke kowe. Aku ya ora dong. Untune nyagel. Aku ora omong melek guyu nek ora pakai iki. Mafailatun, mafailatun, mafai. Monggo Mas. Heh, monggo Mas piye? Tak titiki untumu lho. Iya kok teko monggo Mas iki kepriye? Mafailatun mafailatun mafais. Assalamun alaika ya minalam ya ilahi. Mafailatun mafailatun mafais. Assalamun alaika ya minalam ya ilahi. Mafailatun mafailatun mafais. Assalamun alaika ya minalam ya ilahi. Mafailatun mafailatun mafais. Assalamun alaika ya minalam ya ilahi. Mafailatun mafailatun mafais. Assalamun alaika ya minalam ya ilahi. Mafailatun mafailatun mafais. Assalamun alaika ya minalam ya ilahi. Yo, manut. Oh, sampeyan iki sekolah apa? Olah kelas piro? SLB kae jare. Yo. Yo, tiga iya Irfani yo. Ya Irwani ronce kembang Kendinemu biar gemilang Ojo sira menga-mengo Miturut dawuhe pangeran. Ya Irfandi ronte kembang wangine mobiar gemilang. Aja sira menga-mengo miturut dawuhe pangeran. Monggo lenggah ingkang sekita
Isah kurang sayah apa ora? Isah yo, kayak siji meneh. Ayo. Yo, dikai pelaku-pelaku sik jare iki. Seprene nggonku ngenteni janji iki prasetyane ngati kadung tresno mring sliramu doho ayo ra eling rino lan wektu ning ati katon ra bisa ilang saya suwe saya ra karuan nadyan mung tansah gadhang aku sampar yen sliramu ra kelingan wong ayu tak anti-anti copi cersemoyo wae aku tresno karo kowe tegane atimu saya gawe lara iku ra prayoga aku ora bakal mundur aku ora bakal mlayu yen durung nyandeng sliramu ukurane tresno dudu kondo nanging lumiting asmara seprene gonku ngenteni janji iki prasetyane ati kadung tresno mring sliramu doho ayu ra eling rino lan wektu ning ati katon ra bisa ilang saya suwe saya ra karuan nadyan wong tansah gadhang aku sampar yen sliramu ra kelingan wong ayu tak anti-anti sopi cersemoyo wae aku tresno karo kowe karo kowe tegane atimu saya gawe lara iku ra prayoga aku ora bakal mundur aku ora bakal mlayu yen durung nyandeng sliramu ukurane tresno dudu kondo nanging lukiting asmara walah pirang puteran kok terus leh uki sampean yo poin pli Iki lek ngamen ayo pro kanca ngono kae oleh
rezeki ki. Matur suwun Mas Rengga saking Rengga sapa? Kota Magelang. Kowe kenal kok, Mugi-mugi tambah rezekine lancar ngibadahi. Yang penting sehat. Yang penting sehat nggih. Matur suwun Bu, panjang umuripun. Sehat selalu. Tambah rezeki. Iki arek Muga-muga kowe tambah anake. wis rabi apa urung kok tambah anak iki? Wis. Eh? Wis. Wis. Ning Ayo, ya kuwi. Aja anake. Ora nanggap Tambah gaya. bojone. Ora nanggap kipli lek kae. Ayo, kok nanggap kowe apa? Yo, etok-etok men. Mosok ado-ado kok nanggap rupa kok luwak. Yo, kira apa dongake. Sampeyan njaluk ora? Sopo? Jatahe sampean sing ricik. Kowe iki kok kaya sombong wewe semono pamer-pamerke. Ya, Langsung Pak. wae kowe. Rezeki jangan ditolak. Kowe nek dadi kok tiba. Kowe ora dadi ora? Ana sing nimbul, Bang. Ono, Gus. Ngantene sing nimbul. Oh iya. Dalam. Ojo. Hei. Kayak kebarane kowe kok. Endi? Rasa banget lho. Alah, Hei. ada nero duit motone melek. Li, wis simbah iki kancaku Facebookan lho. Sapa? Kuwi sing simbah go payung iki lho. Heeh. Kowe iki ora Nek profile wedok ayu kae. amburine berarti. Jenenge Yayu yang selalu disakiti. Ora jenenge sapa? Oh kasinge. Jenenge Oh, Melati. Melati wong kene. Oh, kae wong. Sing jagong kok bungkakan damene lho. Ayo sok, wis ora ketemu dadi lemu ngono kok. Kaya kae nadi apa kae? Sopo kae? Ngidule kae. endi to? Lah sik kudu ngireng lho. Oke, Sri Rahayu. Dirahayu. Heeh. Ngerti ora artine Sri Rahayu? Aku ya setahun ra weruh kok dadi kaya gedrip ngono. Apa iki lagune? Wis ora dolan ngidul ya. Ora. Ora. Kae gek kecewa kae. Mbok lali paling nek karo nganu. Ayo nyanyi, Pli. Pli nyanyi pli. Ora iso nyanyi ya. Ora iso. Nek nyanyi kok kesagrok anu ke mic. Lek nyanyi ya sallallahu ala Muhammad. Sallallahu. Kowe iki Gus dadi Gus sapa? Eh? Kowe iki dadi selawatan melu sapa? Gus Syekh. Oh, pantes. Gus Syekh Mosah Maseh. Seh botol sosro ya. Ya lagune apa iki? Apa kae lagune apa? Yo, Ah, pemuda saya wajib. marep kitaan gerak. Bener apa ora? Mas Husnul nggih. Sugeng rawuh Pak Kyai. Ki kaya Samsudin to iki. Nek merah gondrong. Ngendi? Ora ngerti arah to. Kita pemuda Islam Indonesia, dalam ada kewajiban kita. Mari bersama-sama menjunjung agama Islam yang termulia. Dengan sungguh kami mencari ilmunya, supaya kita bisa unggul derajatnya di dalam dunia dan akhiratnya. Mudah-mudahan kita masuk surga. Kita pemuda Islam Indonesia, taatlah kepada kewajiban kita. Mari bekerja bersama-sama menjunjung agama Islam yang termulia. Dengan sungguh kami mencari ilmunya, supaya kita bisa unggul derajatnya dalam dunia dan akhiratnya. Mudah-mudahan kita masuk surga. Edian. Iki mlebu temenan iki. Entek. Iya. Para pamriksa sampun sami kelo, kula sakanca badhe atur pambagya. Kewat kesenian senine mondolan, ame citane banggone bebarangan. Rame citane anggone bebarangan. Ra ono sing menala, ono sing menala.
abot tetunggalan sugeng mriksani kanthi jaran hebat Slompret slompret kembul mungkung kendang rial katiplung imbal bonang loro salendro slompret belok jaran ke bangyung kelang marake kikol macan mangap mekap mekap bocah ganong gawe kipra wis cocok kanggo ngareok prayoga gawe kumbira pangukutane gunung lawu kata pariwisata dina minggu muda-mudi asesaja balik kambang ombak-ombak tumeka kraja garap sewu jejel riyel kang padha lumaku sawel cinawel karo sesepuyo camping tawang mangu indah masa jati pleroi mas aja dipoyoki arepku njaluk diesapi tinggal aku kudu ngerti cara aja ditinggal kanthi waden keptimbang aku keri ing jaman kok ya sing eling apa iku budaya pancene bener kandhamu iya tak anteni ajeng kelit kuwi ben bobrok sisan kok malah yo endang yo ben blinting yo yo ayo diteni sikro nayaka angayai karya pakaryan ning praja kumrekut sengkut catut kaliwota manunggal satya damyak tinana sri swarane kumuro sarta ngarbut ngarsa ngestu padha rawunya sang nata sajuru-juru ngayahi karya klebus no ing sisih kidul tanah Jawa tumutuke ana segara kang nyata gedhe obake gulung kumulung ora kendhat saben wayah ra ana jalma kang nyata ati sembrono kereta kencana kang dadi titiyane pasurya dewa ra ana tandinge katon sumunar uga nyeng semake ra anger dewa bisa nyeksekake wis tak anteni dadi kok ora dadi Wis. oh dadi jaluk apa jaluk apa jaluk apa ora ngerti kepriye wah jaluk apa mungkin duit demit saka ngendi kuwi kose rung mateng yo iya dadi terus ki jero
Terus jero. Iya. Iya Mas Gareng, pamit sih yuk. J. Wah niki nyuwun manten barang niki. Nggih. Ajeng salaman turene. Setane ben lunga ngoten. Nggih. Iya. Mata Mas Rizko. Terus, ayo. Oh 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 oh. Oh oh alah. Oh oh. Oh oh oh. Oh oh, harimau, harimau. Oh oh oh. Woi, woi. Dadi kowe. Wah, dadi parah kowe. Temenanan nek kowe. Ah, ah, ah. Wis pamit. Halus ya. Kole emat banget toh. Takoni aja sok ngawur, takon. Mas asmane sinten, Mbak? Asmane sinten? Sister. Kowe ora iso muni sister wong mutumu ora ono bembere kok. Iki angel meneh. Piye? Evelyn. Madang F untune metu F. Oh, Evelyn. ya dongake ngantene. Kowe nek ben lek mari. Wes kok. Aki setan wis milik-milik nang untu kok. Nang apa men? Eh? Wes neye apa? Endi? Oke, mugi-mugi dadosna keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Asmane sinten, Mas? Riko. Kok jenenge kaya aku? Sopo? Aku ambien. Peng beda. Aku iki. Li, kok sing wedok burung kok. Aku urung salaman. Asmane sinten, Mbak? Li, yen apelin iki jenenge. Yo. Ayo. Jih, nika megah guyon maton utawi tari mundulan